Jenama nang kadi sono. Dusun kadi dalene. Balene nang mesra metungger tengah kidul. Ora ngerti. Dadi sinabe. Ana pertigaan kidul. Ya suasana. Kono. Tambah kene nang mono. Iya. Heeh. Wis balene bareng armas iku ta? Boleh. Ya senang apa mono. Bareng. Nah, bentuknya muter. Sini sebenarnya lecer kayak gini. Bentuknya kayak pengidul. Anggo map, Pak. Mereka anggo map. Muter kau ngono kuwi ngono terus ngidul. Atur pura konco. Ayo pura konco, atur pura konco. Yo. Ayo pura konco kabeh asik. Ora jenani ka bali terne, enek pertigaan iki tau terus ngetan. Terus kayak ngono. Oh, gitu. Untuk kene iki. Goyang-goyang, bro. Selamat banget. Oh, dia mau ngatakan gue, ya. Asik.
Jono. Kencang ringan. Ya, yuk dilanjut. Di Pak Matang mau, sing ketuane mau. Masih abra. Ada kiri ada kanan. Yo, ada kiri ada kanan. Yo, maju satu langkah, 12 men. Oh, tinggi gunung bawa cintai ngene Pak Matang. Es anjir. Monggo. Waktu tengah
sing ngeten Pak Konol. Iya, Pak Konol. Arep matur po karo pamirsa. Eh? Tinggi gunung? Yo, tinggi gunung. Tinggi gunung kamu malai sekali sampai pinggir kali sarangmu dibutakan saya kali
Jadi saking pamiyarso budaya wonten ing dalem menika makatan kelawan munggah.